Hari iki masak ogah ya guys. Aduh. Iki apa jenenge yauhi terus anu sapi terus iwak campur-campur. Terus iki ya. Aduh kekenyes guys. Aduh. Iki ngesup. Supe apa jenenge supe ane wortel ane apa jenenge kuwi? Jagung terus tak kayak ceker terus nganu apa kates wih lagi nganu enek penampakan guys mengerikan tenan kayak penampakan guys, ayo penampakan mengerikan nenek penampakan. Kau cek masak warna nak rasa lah aku mas dino iki masak warna 12 guys. Aduh teklek pokoknya. Selamat mencoba ya guys semuanya.